Pita Purabaya. Selamat menyaksikan. Ibu Kepala Sekolah SMP Negeri Setunggal Ponorogo ingkang kinurmatan, Bapak lan Ibu Guru soho karyawan karyawati ingkang kula hormati lan para kanca-kanca ingkang kula tresnani. Lawuh rumiyin sumangga kita sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun keparing-paring kanugrahan lan kasarasan saengga kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten ing wanci menika. Sholawat sarta salam mugi-mugi tansah katetepno dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Ingkang titi wanci menika kula dados pranata cara badhe ngaturaken susunan adicara inggih menika. Adicara ingkang kapisan inggih menika atur pambuka. Salajengipun adicara ingkang kapindo inggih menika drama SPPJ saking kelas 8E. Adicara ingkang kapungkas inggih menika panutup. Adicara kaping sunggal inggih menika pambuka. Monggo kita panjenengan sedaya purwakani adicara menika dening basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika drama SPPJ saking kelas 8E kanthi irah-irahan Titah Purabaya Wilujeng Amirsani. Oh,
Kajebak kanggo apa uto kanggo sing ana kekuatan lan aku kesengsem ing pusaran menawa ana perasaan minangka wanita. Danang Sutawijaya bener-bener mawa wiso. Kena apa ora? Rama kanthi gampang diapusi. Dheweke pancen licik. Nganggo tameng selire sing ayu dheweke nglabui Rama. Siasat iku wong semata-mata supaya kekuatan Purabaya saya kendho. Yo. Ki juru mertani sing nata siasat iki. Ngapurane Rama wis mapane awakmu marang mata pedang peperangan iki. Putriku Retno Dumilah, Rama mitayake kekuasaan marang seliramu. Tomponen keris pusaka Kiai Gumarang iki. Rama nduwe pangarep-arep supaya seliramu bisa mateni Sutawijaya lan musuh kadipaten liyane. Kontrol
sadurunge teka mungsuh wong-wong kulit pucet sing bakal ngrusak tetanan ing tanah Jawa ngasi ing sakabeng tanah ing Nusantara. Mula tanah Jawa kudu manunggal ing kabawah penguasa Mataram. Ojo adu kekuatan maneh diajeng mergo dudu kekuasaan maneh sing tak idam-idamake nanging murni tulus e ati kowe teko kan ditumbak kang ancam kok katonake yen arep balas dendam banjur kok ucapake tembung rayu ayo maju ijen padha ijen yen kowe bisa ngrebut keris Kiai Gumarang iki tak turuti apa sing dadi penjalukmu segede pangapuramu diajeng yen aku klakon natoni kulitmu wong ayu apa maneh bocah ayu aja kok remehke kaumku.
Adicara menika kanthi waosan hamdalah sesarengan kula dherekaken.